senajan abot kaya ngono. Aku kudu bisa nemokake Sekar Jayaksumo. Nanging melingi Rama Karnadi. Aku kudu nututke aburing kutut lan entuk ana ing ngendi. Mula sing dinggoni kembang Wijayaksuma ya kono kuwi sing dicoki kutut. Yen ngono. Kutut kok mandheke ora ing wit kang gedhe. Yen ngono iki sing aran kang kembang Wijayakusuma. Yen ngono bakal tak petik. Ora kena. Kok petik kembang. Sopo arep wani metik kembang? Sopo kowe wani ngelikke anggonku metik Sekar Jayaksusuma? Aku saka Nusa Kambangan. Saka Nusa Kambangan. Ya, ujo takmu ra seksa. Kok kowe arep wani metik? Kowe sapa lan saka endi? Tak jarani. Aku adoh saka pucang kembar. Supaya nguwat di Sekar Jayaksusuma. Sekar Jayaksusuma iki sing bakal dadi katresnanku besok kena tanggo. Dadekke garwaku. Kok jenengan iso muni nek iki Sekar Jayaksusuma bakal garwamu? Lire kepiye? Iki kembang iki. Kembang iki dumadi saka Sumekar. Lan godhonge dumadi saka Bondowati gagange saka Puspawangen. Arep opo? Kembang iki saka dumadining Puspawangen lan Sumekar lan Bondowati. Iya. Kabeh iki kadang kuno. Aku ora ngerti kuwi mergo kadangmu aku ora ngerti. Kowe balio. Kowe aja wani-wani metik kembang wis dadi darbekku. Mula piye wae? Apa dadi kepalang bakal tak rampungi? Kowe wani to karo aku? Oh, ayo. Ayo. Ayo, tunggu. Aku iso kelakon gawa Sekar Jayaksusuma. Sekar Jayaksusuma iki kan dumadi saka kadang kuno kang aran Puspawangen, Sumekar lan Bondowati. Nek ngono tentreming kraton Mataram kudu tumandha kembang Wijayakusuma iki.